Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fit tarikh. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nek bengi turune pirang jam sampean? Sabenok anu maksimal 4 jam yo. Cekes. 4 jam piranan-aranane ya? Alhamdulillah ya bagus. Sentek nggo ngaji iki lah. Ya. Ya nek sempat dibuka, ora sempat dibuka. Kepri ora iso ditawar. Memang dadi ilmu sing nancep carane ngono. Wasadisuha du'aun limayyitin. Wasadisuha utawi kaping 6 7 iku du'aun ndongaake limayyitin maring mayit. Yang terakhir sama seperti apa namanya? Yang terakhir, yang ke-6, yang ke-7, nanti yang terakhir sama seperti di Minhajut Thalibin lah. Yang ke-6 adalah mendoakan terhadap mayit bi khususihi, kelawan khususnya mayit, walau tiflan, senajan iku mayit bocah ya. Tadi lek maksudnya contohnya binahwi Allahumma ghafir lahu warhamhu nek lanang. Kelawan ngupamani Allahumma ghafir lahu tu Gusti Allah, ighfir mugi ngapunten panjenengan, ngampunten lahu maring mayit, warhamhu lan mugi melasi panjenengan hu ing mayit. Doa khusus untuk mayit adalah Allahumma ghafir lahu warhamhu dan seterusnya. Oleh maca donga iku ba'da salisatin ing dalem sawise takbir kang kaping 3 ya. Berarti fala yujzi'u, mongko ora nyukupi apa doa, ora nyukupi ba'da ghairiha ing dalem sawise liyane salisah ya. Ora oleh sampean kok doa iki dibaca setelah takbir ketiga kedua, enggak boleh. Apalagi takbir pertama. Ya harus diletakkan di takbir ketiga. Setelah takbir ketiga baru berdoa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afwan. Bisa ngerentas mergo ngerti maknane kan kepenak. Ya. Kadang kaya doa tapi kaya lagi nang ndi mergo ora paham maknane mungkin, atau pancen paham cuman ora gelem meresapi, ya. Diresapi wah masyaallah. Arep-arepe wong sing wis ninggalkan namung didongake, mergo sira iso ndonga dhewe, ya. Zama tabnu adama ing khata'a amalhu illa min salasin. Ndonga dhewe sira iso sedekatin jariyatin, ya itu satu. Ya nek sedekah wonge seneng biasa, apik karo wong biasa aweh karo wong. Nek ora ail menyuntafa'u bihi, ilmu sing diambil manfaat. Mungkin sampean ngulang yang ngajari nang musala apa masjid iku admin yuntafaubi nang omah ya bisa ya. Ming sing aja kelalen sampean pamane ngajar wong liya-liya, aja kelalen keluargane dhewe diperhatikan, mergo ya ana-ana wae lah ya sosok yang di masyarakat sangat disegani wong padha ngaji nang dhewe sementara anake salat berak-balik. Itu ada ya. Jadi cuma keton apik nang ngarepe wong liya, ora ngerti anake dhewek malah salat biangel ya. Ku kudu dijogo. Dadi aja ngasek. Sampeyan kesane apik nang ngarepe wong liya, nang keluargane dhek malah disepeleke ya. Mboten angel, dadi wong apik kok angel lah. Wes. Qat'an kelawan pasti ya. Enggak boleh ditempatkan di selain setelah takbir ketiga. Wayusan ulanten sunatake apa ayuk sira yen to ngekehake sapa wong minat doa saking donga. Donga akhiril mayyiti maring mayit. Saka-kake sampean apale apa? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fanhu waj'alil jannata maswahu. Ya, biasane Allahumma la tahrimna ajro, ya ana sing ngebrukne nang kene, ana sing ngebrukne nang takbir keempat.
ya sing penting jane bar takbir keempat salame itu sing penting. Tapi upamane sampean meletakkan doa Allah malah tahrimna ajrudi setelah takbir keempat juga enggak apa-apa. Karena kita hafalnya juga kayak gitu. Ya, Allah malah tahrimna ajrahu tapi di keempatnya jangan kelamaan. Ya iku tok sing sampean apa iku lho. Allah malah tahrimna ajrahu wala taftirna ba'da waghfir lana walahu. Ya. Wis dari assalamualaikum. Nah, nek kepengin dawa apa jenenge doa di yang ketiga ya nambahi dawek doa apal-apalane aja mingiku tok. Allah maghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu. Allahumma wingi kan ana apa man ahyaitau minna fahyi 'alal Islam kae wingi ya. Terus waman tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman. Iku tambahke wae nang kono ndongake nggo mayit iku ya. Tambahke. Ana apalane kurang akeh sih pancen ya. Pancen paling membantu iku apa-apa nek apal. Jadi nak cepak rasa orang bingung nu, pamane, kue nekani si cini acara hajatan, pas akad nikah, ngerti kue sekang pondok, dilalah kue orang gawa HP atau gawa HP kuatan entek, mas tolong jenengan kena khotbah nikah gini, waduh putak aku gini, aku apa lor, buku khotbah, wong kono jarang sih dia, kela, jarang-jarang umah-umah no, khotbah nikah, ya buku khotbah nikah jarang. Nah, nang Google tak gampang banget terus khotbah nikah terus langsung ketemu. Ya. Simpan. Nah, iku HP kok ngono lah bagus. Ya. Nek ora ya tek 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 oh cara nampa nikah ngene ngono ya. Menu masak. Engko terus labas iki lho sing marake terus-terus iki. Iklan klik ngene. Iki sing marake dadi kacau ya. Temenan. Simpan. Aku bayang kaget terus lagi apa jenenge aku wis kadung maca kon maca Quran maca kon dobel-dobel anu cucuk-cucuk ya anu jenengan anu sisan kan khotbah nikah wis lha nyung maca Quran lah aku juga ora biasa aku jane sing nggawa HP kuota ya ono golek lah ono jane tapi aku maca ora petah temen maca kabeh-kabeh nyong ora enak temen nah aku ora nyekel acara apa-apa tak buka gak masalah katane kok kaya ora ono wong liya temen ngono ya. Wong kiai ketok be ya, capondokan kabeh rata-rata. Ya masa lah. Mulah lintune mawon yang mah yang wis maca Quran wis ya. Jadi mereka itu taunya pokoknya sing nang pondok ya anu segalanya bisa yang berhubungan dengan keagamaan. Mulane itu kudu siap ya. Apa-apa mesti kudu golek buku kan repot. Ya nek pas nang sekitare ono ora ono iku lho. Repot. Nah, apike apal apa-apa apal apa-apa apal. Ya. Walaupun istilah kayak talqin mayit itu biasanya nggo kayim lah ya. Lah talqin mayit senajan wis biasane kayim, sapa ngerti pas kayim alangan, ngono lho. Orang ngarep-arep kayim alangan sih. Terus kayak ngurusi jenazah, ya nek ana sing pas sing biasane ngurusi. Lah ora ana, mesti biasa sing kan dari capondok serba bisa. Padahal sampean weruh anu apa jenenge klambi putih tak wis ngeri mergo apa ndarani pocongan kan ngono. Serah peduli kono ngerti sampeyan iku segalanya bisa. Ya, lan siap temenan yakin. Apa-apa dihafalke, apa-apa dihafalke. Sampeyan nek pinter bagi waktu jane ya. Ya. Nangel pancen bagi waktu. Aku kan wis tau dadi sampeyan kaya sampeyan iku nang pondok tak jajal gawe jadwal dhewek. Terus bar iki jam sene tekan jam sene. Kita pikir cet di jadwal dewek kuat terung dino bari guys rarak macam ni yo kok angel kok yakin temenan ya istiqomah itu sing angel yakin nek cuma bisa nglakoni pirang kali ngono bisa aku mbiyen salat tasbih lumayan ana seminggu apa ya seminggu setiap hari saya lakukan jajan kuat-kuat jane kalah beboe engko barbarane urung lakone wis kelingan semene-menit ngono ya. Salat tasbih kan marake cerdas, sampean ora percaya jajalan istiqomah salat tasbih. Ya. Marake cerdas mergo apalagi kalau salatnya tidak menggunakan alas. Karena apa? Sel-sel otak kalau bersentuhan dengan tanah karena ini asalnya manusia kan dari tanah. Nyetrum kaya padha ngeces. Sedikit senggol nang iki perkara ngeces. Ya.
powere iku kuat maneh. Nek salat apike jane ora nggo sajadah. Nah, kadang nek kaya wis umur nyong mendhuwur kan udu masalah iku nek masalah atis. Atis lho barbarane iku lho. Ya. Sampeyan jagong nang ngene iki 4 taun kaya nek oke nyong rasane mbuh kepri iki beda karo karo mbiyen jan beda bang. Ya. Beda banget. Iki ora mergo panas banget, iki lagi panas banget. Biasanya kan anti padar kipas angin. Iki aduh, panas epol rasane. Iki nang kene metu sing kaya kebakar iki. Nang kene persis panas epol. Aduh, ya. Urung-urung nang urung nang ora-ora mahsyar kaya apa ya. Pokoknya jajal diusahake sampean gawe waktu dhewek lah. Ya, ana kesempatan dijamin kan sampean sing paham. Di wa maksuruhu utawi maksure maksuri ku apa sing di apa gawa atau di nggodonga nang Kanjeng Nabi atau doa yang dinukil dari Kanjeng Nabi wa maksuru te donga sing dinukil saking Kanjeng Nabi iku afdalu luweh utama kono dongane kepri nek Kanjeng Nabi wa lahu utawi utama-utama ne doa iku ma keterangan rawahu kang riwayatake ing ma sapa muslimun Imam Muslim manusa ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki wahwa utawi doa sing maksur saking Kanjeng Nabi iki Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi ya wa'fu anhu wa'afi nang kene ngono ya nek sing sekang riwayat Imam Muslim Kanjeng Nabi kulin doa Allah maghfir lahu warhamhu pada karo mau Duh Gusti mugi-mugi ngapunten panjenengan lahu dateng mayit warhamhu lan mugi melasi panjenengan hu ing mayit wa'fu lan mugi ngapunten panjenengan anhu saking dosane mayit wa'afihi lan mugi marasake panjenengan hu ing mayit. Nah iki tambahane mbok kurang apal wa'krim nuzulahu wa wasi' madkhalahu ya wa akrim lan mugi mulyaake panjenengan lahu dateng mayit nuzulahu ing panggonane mayit wa akrim lan mugi mulyaake panjenengan nuzulahu ing panggonane mayit wa wasik lan mugi jembarake panjenengan madkhalahu ing nggon manjinge mayit jabal-balke tambah apa wa akrim nuzulahu wa wasik madkhalahu tambah meneh loro sampean tuk sithik bae ngon apal tambah waksil hubil ma'i wasal jiwal barodi ya wa naqqihi minal khotoya kama yunaqqa sabul abyadu minad danas wabdilhu tuk titik aja kok pati-pati dihafal ke kabeh sampean gari ilang kabeh angele kan ngono njogo nek tuk titik ngasih wis bener kira-kira ra ucul tambahi ngono waksil hulan muki waksil hulan muki ngedusi panjenengan hu ing mayit bil ma'i ya lawan banyu wasal jilan banyu es wal barodi ya jual bardi wal barodi lan banyu embun wa naqqihi lan mugi bersihake tuan atau panjenengan ing mayit minal khotoya sanging pira-pira dosa kama yunaqqa kaya oleh den bersihake apa asaubu dodot atau pakan al abiyadu kang putih minad danasi sanging kotor-kotor regede ya apa kemaknane. Ya Allah, semoga Engkau muliakan tempatnya. Semoga Engkau luaskan tempat masuknya. Semoga Engkau mandikan dia dengan air es. Ora usah dipikir. Iki katisen aduh mateng. Ora usah dipikir tekan ngono enggak apa lah. Ya. Nah, dipikir kan kita terus bayangannya lagi urip disiram ngono. Iki sing nyiram Gusti Allah anak dewek ya bayangannya ngono. Lawong nyekel es batu pegayangan arasan kok kon didus lah sampean bayangane uripe nang Indonesia mana aduh tambah pemenan nek sing nang Wonosobo tambah moh ra gelem yakin wasalji ya wal barodi lan banyumbun wanaqihi wis ya terus ya Allah semoga Engkau bersihkan dia dari dosa-dosanya seperti halnya baju yang berwarna putih dibersihkan dari kotoran wa abdilhu lan mugi ganti panjenengan gantos atau ganti panjenengan
ing mayit daron ing omah khairon ingkang luwih bagus ingkang luwih bagus daron ing omah khairon kang luwih bagus min dari hitine mang omahe mayit ya. Maka engkau berikan dia atau gantikan rumah dia yang di dunia rumah yang lebih baik di akhirat mestine. Wa ahlan lan ing maknane tergantung nek nang kene ana zaujan berarti wa ahlan lan keluarga ya. Khairon kang luwih bagus min ahli tinimbang keluargane mayit wa zaujan lagi khusus lan jodone. Nek jodone kan bisa nek mayit lanang ya berarti istri, nek mayit wedan berarti suami kan ngono. Wa zaujan lan jodoh ya. Wis teko wong telu mau Sri wis teko mau jadi nang dhisik. Oh timbali papak. Mbok anu plesir nang akhirat turu maksudte. Mbok anu plesir nang akhirat ora cacak-cacak maksudte. Tidok-tidok kan. Di sana ada apa ngono. Ya. Min zoji tinimbang jodone ya, tinimbang jodone mayit ya. Nek oleh jodoh sing luwih bagus nang swarga upamane ya. Begayanganmu mesti bidadari padahal makhluke Gusti Allah sing jenenge bidadari iku isih kalah karo bojomu sing asli nang donya nek nang kono ketemu nang swarga. Syaratnya ketemu nang swarga, nek ketemu nang neraka ora geseng berarti sih. Temenan jere wanita yang terbaik di sana besok itu bukan bidadari, malah istri kamu sendiri. Ya, mbok kepriwe? Lah mbok wis bosen nang dunya iki. Nang dunya mbok bolali padu, bolali apa prengat-prengutan, bolali ya nek SMS-an, prengut-prengutan. Mbok bosen masa nang kono paling beda. Di sana itu sudah di apa acara iku nek mlebu nang salon lah. Dadi senengi anane menyenengi tok. Orang nang kono, mas belanjane ndi biyen kurang. Tak mikir tekan kono. Ya nang kono wis apik tok anane. Temenan. Idul rak pengen ketane, Dal. Ya, mati di situ, Dal. Ya. Iya. Dongane apik panjane. Wa dakhilhu lan mugi mlebokake panjenengan hu ing mayit al jannata ing swarga. Wa a'idhu. Ya. A'idh A'adha yu'idhu maknanya kebarukso ya wa'il hulan muki amare ngerukso panjenengan ing mayit min azabil qabri sanging siksa kubur wa fitnati lan fitnai kubur wa min azabil nari lan sanging siksa neraka. Mumpung iki pas doane apal ke ngono lho pas doane ngesekan wis waya-waya juga wis hafal mumpung mereka nek letak ngapal ke lagi pas butuh malah kadang kangelan saya ini lagi kaya iku Allahumma Allahumma dihafalke kabeh ya. Tapi ya perlu diketahui masyarakat kebanyakan itu lebih suka doa yang simpel, enggak mau kelalen. Ngapal kakek banget 10 lembar dihafalke kabeh. Allahumma mami mam kari kucing mati men sing dongake akeh. Lah kesel ya, ngene kesel lho ujarmu. Ono sing jan sing ngimami doa kowe pel. Kasih banget. Ono sing ngono jarang. Oke. Kowe iki jane ikhlas ora sih didongak. Ya ikhlas tapi cek suwen sing ya kaila. Ono sing diprotes ngene iku. Ora percaya jajalan lho sampean jajal pisan-pisan lagi ngimami nang masyarakat kok kon ngimami yasinan lho lah. Jajal doane setengah jam ora usah kesuwe. Mesti dikomplain sampean. Yakin aku wis 100% ya. Ya kepriwe lho masyarakat iku mbo ya mbo kepriwe ora masyarakat tok lah nek wong awam sih patut-patut kadang dek bae yo lho terus sapa nek salat raweh karo salat fardu cara sampean suwi ngarani langsung mbok enake lagi munajat karo panjenengan sing suwe mbok ora mbok seneng raweh mbok mulane wong-wong masyarakat namung kaya-kaya sing luwih wajib ikut raweh daripada salat zuhure mergo apa ujariku salah-salah sih model ngono iku mbok sing cepet-cepetan. Ya. Mbok tapi. Sing kenapa pancen wong lah rata-rata nek perkara ibadah kon suwe ra gelem, tapi nek kon maksiat suwe semangat. Endi ilang.
wa a'idhu fitnatihi wa yazidu lan nambahi sapa wong ora sapa mayit, maksud mayit nduk kondungo dhewek alahi ngatasi doa iki, doa lah ya, nadban kelawan sunat nambah iki Allah maghfir li hayyina wa mayyitina ila akhirihi ghaibina wa syahidina wa ghaibina ya. Allah madu kusti Allah ikhfir muki ngapun dan panjenanan min haju talibin tembi baiklah li hayyina maring wong urip kita wa mayyitina lan mayyit kita ila akhiri tembak akhiri doa. Nah apal kan terus jajal fek, terus kefek ayo nene biye kanan wak terusin ngono. Ayo li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa qaibina terus. Ayo. Wa zakarina wa unsana terus. Wa man ahyaitahu minna fahyi 'alal Islam. Wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman ya. Siapa lagi? Ya. Ana sing hujab lah anu ora nggo pedinan iki. Ana meneh lah anu nyong orang imam iki ngono paling paling penak pancen. Wong alasane paling penak. Wong ngapalke bendata apa talat. Sapa ngerti lah. Ya sampean sing pas lagi dilalah ke keprongkok sing kon kudu ngimami ngono lho. Ya. Tapi ya iku pancen diresapi temenan. Ya, diresapi temenan wong maknane bagus sing ngono kok. Terus sing tambah kacau kan wis doane ketone wis apik kok ya paham. Sing nang kene kepikir amplope imam biru iku sing tambah kacau meneh. Dal kene lagi iku kelingan ora? Kelingan mati apa ora maksud e kan doa alhamdulillah ya luar biasa. Wis dal masyaallah. Ya. Angel ya. Wong aku dhewek tak rasa-rasakna. Aku sira ngembarke tak rasa nek salat fardu biasa kok. Allahu akbar. Pi bariku terus kabur mengendi, Bu? Muter mbok mengendi dolan pas ngene ta iya ta Allah bar salat zuhur patang rekangat makmum fardhu lillahi taala nang kene wis atine ya tek bariku ya Allah patutan ket mau tek jebule nang ser lemari mlebu kabeh yakin nane sampean nek arep salat ora usah nggawa perkara sing nglakoni perkara sing kira-kira engko terbawa nang salat ya temenan. Goreng iwak nek kira-kira men aman ya lebokno lemari kunci ora pikir engko kucing mbok mangan kadang ngono bae kepikir juga basanu alah isih pancen dasare menungso pokoke ora usah detak nggawa perkara sing kira-kira terbawa nang salat ya hati-hati. Terus wa mayyitina Allahumma dukustal ighfir mugi ngapunten panjenengan li hayyina maring wong mati kita wa mayyitina lan wong sing mati kita ila akhir temoko akhir doa wa yaqulu lan ngucap sapa wong sing nyolati fitifling dalam mayit bocah mahadza sartani ikilah doa ki maca donga iki Allahumma ja'alhu faratan li abawaihi Allahumma dukusti Allah ij'alhu mungkin dadosake panjenengan hu ing tifel panjenengan dadosake faraton ingkang dadi simpenan atau tabungan ya kenek basa engkee ya kaya nang bang ngono di abawehi kaduwe atau celengan wingi ya bahasane di abawehi kaduwe wong tua loro ne tifel wa salafanan dadi sing dhisik ya wa zukhronan dadi simpenan juga wa idzatan lan dadi pitutur wa tibaran lan dadi iktibar atau tepo atau tulodo wa syafi'an lan sing nulungi wa saqil lan mugi ngebotake panjenengan bi sebab tifal mawazinahuma ing pira-pira timbangane apa wae ya ya jajal mawazin tasrif aku ora peduli sing penting ketemu mawazin ayo siapa bisa ya. Ayo pakar-pakarnya ya coba ayo Sri wa akhwatuha coba buktikan kalau kalian bisa. Saya yakin kalian bisa. Cuman ada kata-kata bisa.
Ayo. Imron, ayo Imron. Coba Tasrif. Bisa Nasribe mbojo siki. Ora sidan ya ora bisa lah. Ayo Ran. Temen kayak mikir negara temen sih. Nah, hek. Jal. Sri. Sebalan ini kumpulkan yang bisa dirembuki. Harap dinikah kita tanggal piro sisan. Gampang ya, Pol. Mauzunun mauzunani mauzununa mauzunatun mauzunatani mauzunatun mawazinu wa mawazinu wa kabang kabang isi maful tasripe sumas mumaf onin nisab ayyati mafulatin wasani mafulati kadaka mafulun musannah wa mafuluna summa jam'u taksirin yudof sang sekang wazana yazinu zinatan atau wazana yazinu waznan ya kok isim fa'il bahwa wazin wazaka mau zunun nah mau zunun ditasrif secara isim fa'il ngono lho isim fa'il kan non tasripe ya berarti sekot muntahal jumu pokoknya tasrif luruh terakhir dari isim fa'il maupun isim maf'ul adalah sekot muntahal jumu ngono si cetok pe mumete ya. Disilang. Wa afriq lan mugi ngesokake panjenengan asaba ing kesabaran ala qulubihima ing atase pira-pira atine abawai. Wala taftin huma lan mugi ampun mitnah panjenengan huma ing abawai ba'dahu ing dalam sause sedane rifa. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken lare ingkang ninggal wau dados tabungane tiyang sepah kale lan sing mendahului lan ugi dadi simpenanipun tiyang sepah kale lan bisa dadi iktibar dadi mauidho lan besok mbok menawani bisa dadi penolong pembantu lan mugi panjenengan botno diabotke iku lho ya di botke bobot timbangan ngamalit tiyang sepah lantaran sinten bocah mau lan mugi wong tuane diparingi kesabaran terus lan mugi juga ampun dadosaken fitnah setelah meninggalnya si bocah. Kadang kan ono gara-gara kowe ya opo wian bae mbok kae bocah dadi kecemplung nang di wedang panas ngelangi mbok ya. Kadang kan ono golek ribut wis ninggal wis terus dikubur bariku duduk nek ini bedek ba rasane ninggalin dilala kecemplung nang bawang wedang panas mamak ya lagi kayak gian mesti dadi yakin aku yakin temen ya nek lagi sholat tahajud iki ora lagi ngene iki lagi malah lagi selfie anak kecemplung nang ya akeh kejadian ngono iku ya hal-hal sing ya apa jenenge sing ih kelombok iku lah gampangane terus tersibukkan anaknya orang diperhatikan ya itu jadi fitnah maknanya wala tahrim humalan mugi ampun ngalang-ngalang panjenengan huma ing abawai ajrohu ing ganjarane tifel ya kalau nanti sapa syekhuna guru kita walaisa lan ora ana apa qauluhu ucapane ya mestine wong sing salat ing Allahumma ij'alhu faratan iku lho mau ila akhir itu maka akhir doa dikaitan aku tip Allahumma ij'al faratan ngene anu ngomentari kata mau lho ya iku mughnian ya mughnian dadi khabari laisa nyemugi hake ani doai anda sang donga lahu kanggo mayit di anakrono satemne qauluhu iku doa doa bil lazimi klansing lazim sing mesti ya artinya doa untuk mayit sendiri juga sebenarnya harusnya ada itu kan ibarat doa untuk orang-orang yang ditinggalkan kok iki jenenge wong Allah majalhu faraton berarti kan nggo wong tuane meneh
ya ono Afrik Asobro barang kan berarti nggak wong tuane keluargane. Jadi murnian itu mesti nyugihake ora perlu doa yang lain enggak ya wah wah te doa iku layak fi ora cukup apa doa ya. Terus di ana krono sak temeniku kelakuan iku iza lam yakfi tetkalane ora cukup apa doa ndongaake lahu maring mayit bila umum kelawan doa umum ya asyamili kang mengku mengkukul lafardin ing saben-saben individu atau ijen-ijen faola ya faola mongko iku leh utama ya faola mongko iku leh utama haza utaiki qauluhu. Itu kan cakupannya banyak memang individu-individu orang-orang yang ditinggalkan mayit. Nah, jadi kudunya dicampuri doa khusus ya. Wong iki kebetulan kan mau diletakkan di belakang kan setelah Allah maghfir lahu warhamu kan berarti sudah ada doa untuk mayit. Jadi lengkaplah sudah ya. Terus wa yu'an nasu lan den mu'anasake apa dhamairu padha karo maula. Dhamirun ditasrif terus jadi dhamairu fil unsa ing dalem mayit wadon. Disesuaikan berarti. Ya. Lah ngene iki kan kudune wong paham nahwu. Sampean mulane nek ndelok buku talqin mayit ka wis kang kanan digaring. Hu ha hu ha hu ha. Akhirnya huha-huha utok kena ngedoa iya kan aku tau ngerti kayaknya kelalen ono papat sing kudune hadi hube yes berapa kok kayak maco iki ya nyambung bebora aku ratakan sih kok jangan nyambung temen karo majitir sih lu mbak rungoknya bahasane hei Imran mbak disebut di jenis nek kok lagi jadi kondisi mayite apa ngono ya genah dadi ora ya krak krungu jajal di sogi speaker ya sogi speaker mayite pas dikubur brukna sound sisteme nang dhuwur nang ngarepe kayime dadi jawabane genah kayime nyekel mic jero juga ana sound sisteme hei Imran apa ngono genah ya rata-rata kan ora ya kelombot ra ngono jenenge jadak ya kayim ngobrol karo mayite jeblek kayime ora ngerti mbok ana krungu borang ngono kan mereka ngene wong iman kan retekan kono mbok wong iman wis percaya ngono pancen lagi di talqin lagi diwarai ngono ya nek ngono kudu-kudu apa-apa krungu ya wis padha kaya wong ora mukmin wae mukmin wis percaya wae nek ana kondisi ngono berarti pancen lagi ngobrol karo si mayit ya waya juzulan menang apa tazkiruha muzakarake muzakarake domair tapi sing biiro dadil mayiti kelawan ngarepake mayit boleh lho ternyata nek apa jenenge ya asal kabeh sisan ngono malah ra masalah tapi kadang kan pati-pati ujari iki ya wis tak gawe ha ora urung mburi hu kabeh kan wagu nek sisan hu kabeh tujuane meng mayit ngono sih malah ra masalah ngene ndak apa-apa tazkiruha yang bi iradatil mayyit awi syakhsi atau wong suwiji ya wa yaqulu wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad hada wal ali wal ashabi man qad hada.